Geger-gedean jam 4 pagi. Akibat gajah jelmaan Bagong. VS Banuwati Ki Yusuf Ansor. Ini lah kok kowe iso muni ngarani kaya mangkono wae kowe. Gulumu kowe. Gulumu ki ana tatu koreng kuwi. Gulumu ki ana tatu koreng kuwi aku apal kowe. Ti kuwi ukurane ukuran untune Janaka kowe. Wis to ngaku wae. Ora lho Batope, Gajah Binggala ora. Aku kok malah ngomong kaya ngono kuwi. Anggepmu apa anggepmu aku wedok damen-damen anggepmu aku wedok bain-bain Batope to, Mas. Tok tutupi nomere mbok ganti pirasat ati angel diapusi najan mbok ganti tukang las bakul sayur lan tukang gas titeni bakale ngerti. Andai aku letong. Ora sak-sake to, Gong ora. Ngonek konangan. Oh, Gajah kok iso nyanyi bareng. Weh, mbiyen aku pang. Aku tak bloko karo kowe ya Banawati. Aku ki mbiyen tau seneng karo kowe. Kowe iki gajah kok ya duwe rasa pangrasa kaya menungsa. Aku ki mbiyen menungsa, kan aku sudah bilang aku dulu itu pang. Aku wis tau gawe film Pang in Love. Kembiyen mergo sangka nguyak-uyak kowe ning ora kasembadan. Seprene isih kebayang-bayang. Rasane ngatiku. Pancene wis paripurna. Rung. Nyinyong. Kowe ngaku wae, aku mbiyen ki menungsa, gandeng aku ki nutuh ning kayangan. Pokoke kaya lakon jaman Prabu Niwata Kawaca. Kae aku munggah ning kayangan arep gayuh apa kowe Banawati ning ora kasembatan mah aku diserotke dadi wujud gajah kaya ngene iki. Oh, ngono lara-larae. Iya, mula aku ngerti nek kasuse kowe demenan karo Janaka ki aku ki weruh. Wong ana fotone kok omong wae kowe kapan kae ning Sri Kandi to. Wayangan dhewe, mangkat dhewe. Kang senan karo Dik Bro. Kok kliwir motoran ngidul, arep ngorcit kowe. Gajah kok mamirang-mirangke. Kro, kirane wis do wegah nampa bayaran ki mbok wis. Aja condo apa ngrusaki tabuang. Iki gamelan apik-apik. Iya diuyak kok, diuyak. Mau dawuhe bapakne urung nganti kecandak urung anu kok wahyune urung bali ning Pandhawa urung anu. Iya, yo diuyak yo. Kowe sing mlaku lho, Tru. Ya.